roh ben roh, sing wis roh ben amal, sing amal ben makanya kan sing kaji ini kudu roh apal paham. Nek wis paham terus dilakoni. Cacing itu biasa nih, biasa nih. Mulai lakoni cilik soalnya biasa nih. Mlebu kuping tangan, metu kuping. Nek dituturi ngene iki, ganggih-ganggih tekan ngomah ora panggih. Lek sing urung basa urung kan basa nggih. Nggih. Nggih sekolah nang madrasah nggih, tekan ngomah ha he ha he. Di kongkong, hai biasanya ngomong, jadi buatan ini ini lho jujur kata gitu ampun latihan nanti ini Mbak Yewo kan kudu ngambil toto kromo toto kromo yang paling penting yaitu toto kromo karo Gusti Allah, ini paling penting biasanya ini jadi di rumah nih. Toto kromo karo Gusti Allah itu nalika ibadah. Ya termasuk maulidan ini ibadah. Ibadah karo Gusti Allah. Salat minan jinabi. Toto kromo ne piye? Aja gu. Aja gu. Guyon. Pas maulidan guyon karo kancane itik-itikan. Iki piye iki? Nah, men sesuk nang kudu kangge toto kromo. Ngene kancane guyon dhelekne. Aja guyon. Nah ngono. Siji ngelekne, padha siji guyon malah ngegongi sisan. Dadi ne calon guyon. Nek siji ngajak guyon, siji ngelekne. Maulidan aja guyon. Iki ibadah kudu tata krama. Tata krama. Bener ya sing sepuh ngeten iki. Sing sepuh ngeten iki ora guyon laire. Kadang-kadang ati luwe guyon. Akhirnya ada kuyon diingku, tapi hati ini lebih kuyon. Dari pun hati ini lebih kuyon. Awaknya neng kene, neng pikirane neng kono-kono. Sing diutang kelingan utangi, sing ladek di masalah kelingan masalah lain. Padahal iki ladek ibadah. Tingkatannya dewe-dewe. Sing cilik ya kuyone ketok, sing tuwek kuyone ora ke. Eto, makanya ini ya sinau itu namanya ini sinau, bukan itu semua dari yang penting, dari kiai, dari ulama ampun monggo ini sarang-sarang, nonton ini itu, ngestoknya jauh sa iso nah orang iso, ini seperti pun menel terus berusaha kudu becik lahir batin. Ini pun saya becik lahir ini gampang. Becik lahir itu gampang. Gampang iso disinaoni. Ketok soalnya. Ini becik batin itu sing luwe angel. Ya gampang. Gampang tumrape sing ditulungi Gusti Allah. Angel sing tumrape sing ora ditulungi Gusti Allah. Asine neng dunia ini kuwabeh ini ku gampang nek ditulungi Gusti Allah wis gampang nek dilipi solid gampang kabeh tapi nek gak ditulungi Gusti Allah jenengan ini arep maulidan kan asane abot dilalek arep yasinan abot arep ngaji pilih layang maka kenapa orang ditulungi nih Gusti Allah. Makanya pilih sing ditulungi apa pilih sing ora ditulungi? Ditulungi. Nah. Saman sing cilik-cilik mbose gedhe-gedhe. Nek jak ngibadah abot, nah iku berarti gak ditulungi Gusti Allah. Saiki pertanyaane, kenapa kita itu kok tidak ditolong Allah padahal kebaikan. Dan Allah itu Maha yang baik. Kenapa gak ditolong Allah? Kenapa hati seseorang itu berat untuk melakukan kebaikan? Ngapa wong iku lakone apik kok abot? Padahal apik iku dalane swarga, elek iku dalane neraka. Sebab apa?
Ayo sapa sing jawab? Atau tak apa isa ketemu. Tenang. Ayo sapa lagi jawab? Satu saya mana? Ketiga. Apa sebabnya? Pengen roh peran? Pengen roh? Ini lah perlu kesentuhi. Rahasia, coba ngomong. Sebabnya apa wong lakoni apik kok abot? Kok api ini nih bocor lo gak digerakni? Sebabnya apa? Imam Ghazali dewa kene nang ngetan pehya. Soalnya contoh mawon. Oh gak ono wong sing ketinggalan sholat jamaah kejaba wong iku pernah nglakoni dosa. Jamaah niku kebaikan atau keawonan? Kebaikan atau kesaenan to? Dikiasne berarti kesaenan apa mawon niku kok wong iku abot nglakoni ketinggalan lain lakoni iku mergo dosa kok ngoten nggih sebabe napa kesaenan niku duginipun turunipun saking ngersanipun Allah napa mawon kesaenan ingkang saking ngersanipun Allah menika suci. Lan perkara ingkang suci ingkang saen nika mboten dipun panggenaken ora dinggonke ora ditempatne eneng panggonan sing kotor. Ora dinggonke panggonan sing reget. Mulane awake dhewe iki reget, tangane reget, matane reget, sikile reget, kupinge reget, luwe-luwe atine reget. Niku pun mesti neng perkara apik a buat. Nah terus pripun niki solusine? Terus pripun niku? Napa enten ta sak menteri sing ora dosa? Ijar ngacung. Sing gak dosa ngacung. Ngacung opo kowe? Kowe ora dosa soalnya. Mekan napa? Urung balik. Wong sing urung balik iki urung terus dosa. Ya, nek wis ngakoni dosa ngaten iki, Kanjeng Nabi niku pun ngajari Kanjeng Nabi itu maksum dijaga ora pernah nglakoni salah wae mboten pernah ora oleh dosa. Kanjeng Nabi Mekah niku mboten tahu Kanjeng Nabi nglakoni mereka Mekah niku mboten tahu. Mboten pernah. Kenapa? Karena semua yang dilakukan Nabi itu sunah. Jadi tuntunan. Niku nek sak ben dinten niku leh maca istighfar, leh istighfar ping mboten kurang saking pitung dosa. Kanjeng Nabi niku. Kanjeng Nabi ora duwe dosa blas sitok tok no. Nek awake dhewe ngaten iki kok kurang ping 70 kok ya kebangetan. Ngoten. Wong Kanjeng Nabi niku nek ngajari sedina ora kurang ping 70. Niku terhadise ngoten. Lah awake dhewe niki umate sing bendina niku nek ajeng ucul kok kesalahan kok ya abot. Metu siji salah. Matane ndelok sing maksiat, ndelok sing tilangan. Awak karo kancane lesane ngomong sing ora bener, sing ora apik. Kadang-kadang salah Jawa sing metu. Ini salah Jawa ora? Sing cacok-cacok ngono lho. Kupinge yang rumane sing ora genah. Lah ngaten iki nek sedina niku istighfar kurang 70 kok 70 kurang. Niki ya kebangetan. Makane ajeng lakoni apik angel nglakoni kesaenan abot niku mergo napa? Yo di antarane ngoten iki. Monggo. Saniki kula ajak-ajak
terutama dateng kula piyambak, dateng panjenengan sedaya, ampun ngantos sedinten niku istighfar kurang saking 70. Lha nek tiyang-tiyang thoriqot niku ngajari carane istighfar supaya ning mboten kurang saka 70 niku ngeten. Kita niki nggadahi anggota sing ketok rupane mata, kuping, irung, cangkem, tangan, sikil lan kemaluan. Niki ketok, lha iku tempat dosa. Mata tempat dosa, kuping tempat dosa, cangkem wis nglewati dosa, mas tangan sikil niki saben dinten niku potensi dosa bisa terjadi. Berpotensi dosa, berpotensi sama. Maka ini diistighfari anggota lahir ini. Terus kita juga memiliki anggota batin. Eneng roh eneng hati ini. Nggih pitung. Api. Gumun. Mukung-mukung diri kabeh. Lahutan. Anggota pitu niku panggone ten pundi? Sing pertama niki sing sepo-sepo niki mesti jek wong mudeng. Sing pertama jenenge latifatul qalbi. Nomor loro latifatur roh. Sing nomor telu jenenge latifatus siri. Arabat lewatul khafi nomor 5 latifatul akhfan. Sing nomor 6 latifatul nafsu natiqo. Sing nomor 7 sing latifatul kulu jasad. 7 latifah ini potensi dosa batin. Makane ahli thoriqot niku ngaji istighfar ping 14 saben bar salat. Ndajal njenengan ping ning. Nek bar sholat niku ping 14, nek sholatnya ping 5, niku pinten? Pinten? Pitung puluh niku minimal. Nah terus ditambahin mana biasanya? Berarti niku no? Astagfirullahaladzim, alladzilaih, ilamul hayyul qayyum wa atubu ilaih. Berarti pitung puluh potensinya lebih. Makanya, niki kalau sing dereng, kalau paling ngertos. Sing dengan nos. Saben bar salat niku njenengan istighfari siji istighfar moto. Astagfirullahaladzim wa atubu ilaihi istighfar moto. Diniati niku astagfirullahaladzim wa atubu ilaihi istighfar moto. Nomor loro nih astagfirullahaladzim wa atubu ilaihi istighfari irung jarke ngapro. Kesane salane irung. Terus astagfirullahaladzim untuk pilih istighfar lisan cangkem sing biasane ngomongi orang genah niku sing biasane ngalor nyedul ngrasani wong lha niki bahaya niku jenengan ibadah sedina semengi ngrasani wong luntur ibadah diwene sing dirasani iman-iman ono sing biasane rasan-rasan niki kudu prai jangan-rasan prai. Eman-eman ibadah, sedina sing ibadah nggih ngrasani wong ngibadah sing apik-apik tiwehne sing dirasani. Niki biasane ibu-ibu kata niki. Mbak-mbak cerobolo rasan-rasan. Aja meneh cerobolo tuku sayur niku lho. Keplar rasan-rasan karo bakule. Nah iki bahaya. Eman-eman ngamal ibadah sing apik-apik tinggi ngerasani ilang mereka apa di sodakone karo sing dirasani lah ngeten iki kudu istighfari cangkeme lesane selain istighfari kudu njaluk ngapura karo sing dirasani iki wajib hukume nomor 4 astagfirullahaladzim atau pilih istighfari kuping niku sing sing niati jenengan astagfirullahaladzim atau pilih ya Allah panjenengan ampun sedaya kesalahan kuping kula. Sing kaping 5 ne astagfirullahaladzim atubu ilaihi istighfari tangan loro.
Sing nomor 6 astagfirullahaladzim boleh istighfar sike loro. Sing nomor 7 astagfirullahaladzim boleh istighfar weteng karo ngisor weteng. Wetengan kadang-kadang sedek, kadang mungkin mangan sing ora halal. Sing ngisor weteng kadang misalnya gue yang sanggup gue lupa mana mungkin ngotori bumi sing pas bumi ku tinggoni makhluk yang bisa lo sing liyane lupa mana itu di istighfari anggota lahir pun pitu kan sing anggota batin juga pitu latifah latifah terlupalbi manggoni ngonsor susu rong jari astagfirullahaladzim wa atubu ilaihi yang temenin ini. Terus latifatul ruh astagfirullahaladzim wa atubu ilaihi surah susu sing tenan rong jari. Terus astagfirullahaladzim wa atubu ilaihi latifatul sirri dhuwur susu rong jari. Nomor papate astagfirullahaladzim wa atubu ilaihi dhuwur susu kiwa tenan latifatul khafi sini. Terus tengah-tengah duduk ini jenis latihatul ahfa astagfirullahaladzim atubu ilaih. Sing nomor 6 manggungnya tempat ini di antara dua mata jenis latihatul nafsu natiko. Sing nomor pitune astagfirullahaladzim atubu ilaih istighfari seluruh jasad latihatul kullu jasad. Latifah 7 ini itu tempat-tempat penyakitnya hati sing senengane dendam, marah-marah, senengane ora trimo, senengane wis pono nuruti nafsu, senengane wis pokoke sing elek-elek iku nuruti kemone setan, sifat hewan, sifat setan, angan-angan yang panjang, turul amal, suka lupa kepada Allah, ingat dunia. Ati ini kalau dunia seneng tapi kalau akhirat orang seneng ini ku kabeh karpani ati ini ku manggoni dia tentu jual tapi ini ku bang. Maka ini ku di istighfari bon saben bersurat peng 14 nek suratnya peng 5 sedino ini ku pun genep pitong puluh maka etan istighfar lingkut ini pun dato se nek jenengan saben bersurat pun ngamalkan ini niku yakin pun sedina niku pun 70 punjul. Nah mulai ada niku ahli yasin, ahli tahlil. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ampun kata. Makanya kita niku ampun ngantos kirang saking 70 istighfar saben di dina wong Kanjeng Nabi mawon mboten kurang 70 kali istighfar. Lah kita kudune punjul. Punjul ping tekan kudune punjul. Kenapa? Karena kita potensi salah, potensi dosa. Pun sikap sama mawon. Estu wonten ngapunten, niki namung ajak-ajak berbagi. Sing dereng ngertos ben ngertos, sing pun ngertos ben apal, sing apal ben ini mungkin sami paham tapi jenengan boten dituntut paham. Kenapa? Karena kita wajib ngaji wis para paham rawuh sepenting ngaji. Lha kok ngoten nggih wong paham ki sing paring Gusti Allah. Lha kok ngaji kudu paham ora kudu. Kudune iki ngaji wajib ngaji paham ora wajib. Jen orang ngaji dosa, tapi orang paham orang dosa. Dengar tu. Makanya jen kudu wajib ngaji sing dengar terus. Jadi ini lo. Jen wajib ngaji, tapi orang paham orang dosa. Jadi orang ngaji dosa pun. Jika semata nak berkuasa, itu jangan pun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.